Dumadosipun Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun ngarsani déning Gajah Madhep. Kraton kasebut subur makmur. Gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja. Sang raja kepengin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun, Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sak wenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para pungawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina, sang raja Gajah Madhep ngawatokaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wosipun pirambengan, sang raja Gajah Madhep arsa lengser keprabon. Saha Gajah Mega ingkang kinarsekan jumeneng nata. Nanging miturut pungawa praja, ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambeng wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap. Rumaos dipun sepelekaken, piyambekan lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasakten. Wuswanipun peparengan boten saged den edani. Paparengan kasebut wekasanipun dipun menangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangiling-iling lelebetipun Patih Gajah Mungkur, sang raja Madhep paring tetenger tumrap papan peparengan ingkang sampun kinsenan toya menika. Sinebut Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Gajah Madhep. Kraton kasebut subur makmur, gesengipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, sang raja kepengin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun, Gajah Mega tansah tinurutan. Mboten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sawenang-wenang dhateng sepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para punggawa praja kathah ingkang boten serujuk menawi Gajah Mega boten jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Gajah Madhep ngawontenaken perapatan agung ing pendhapa kraton. Wosipun pirembangan, sang raja Gajah Madhep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur, awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mrang seksama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap. Rumaos dipunsepelekaken, piyambakanipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesakten. Wisananipun peperangan boten saged den endani. Peperangan kasebut wekasanipun dipumenangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kasih saking kraton kasebut. Minangka pengeling-eling lelabetanipun Patih Gajah Mungkur, sang raja Gajah Madhep paring tetangger tumrap papan peparengan ingkang sampun kinsenan toya menika sinebut Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri.
Padosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun pangarsaning déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, sang raja kepingin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sewenang-wenang dhateng sepapadanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau para punggawa praja ketah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang Raja Gajah Madep ngawontenaken parapatan agung ing pendhapa kraton. Wasipun pirambagan sang Raja Gajah Madep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut panggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap rumaos dipun sepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wusananipun paperangan boten saged den endhani. Paperangan kasebut wekasanipun dipun menangaken dening Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lelabetanipun Patih Gajah Mungkur, sang Raja Gajah Madep paring tetenger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun pangarsani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur. Gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, sang raja kepengin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega nggentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sawenang-wenang dhateng sapepadanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega nggentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang Raja Gajah Madep ngawontenaken parapatan agung ing pendhapa kraton. Uwosipun pirembakan sang Raja Gajah Madep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sasama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap. Rumaos dipun sepelekaken, piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wusananipun paperangan boten saged den endhani. Paperangan kasebut wekasanipun dipun menangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lelabetanipun Patih Gajah Mungkur, sang Raja Gajah Madep paring tetenger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika. Sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun pangarsani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, sang raja kepingin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun gajah mung tansah tinurutan boten mokal menawi Gajah
Mega lajeng gumedhe malah kepara sawenang-wenang dhateng sapadanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para punggawa praja ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina, Raja Gajah Mada ngawontenaken prapatan agung ing pandhapa kraton. Wasipun pirembangan, Sang Raja Gajah madhep arsa lengser keprabon, saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata, nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur, awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap, rumaos dipun cepelekaken piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wusananipun peperangan boten saged dinedani peperangan kasebut wekasanipun dipunmanengaken dening Patih Gajah Mungkur. Sang Patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangiling-iling lelabatipun Patih Gajah Mungkur, Sang Raja Gajah Mada paring tetenger tumrap papan peperangan ingkang sampun gisinantaya menika kasebut Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumatosipun Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun pangarsani dening Gajah Mada. Kraton kasebut subur makmur. Gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sae rukun. Sampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, Sang Raja kepengin lengser keprabon. Sang ngersakaken Gajah Mega nggentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking Sang Raja. Menapa ingkang dados payunyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokel menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sawenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Margi watak mlekaten kala wau, para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega nggentosi jumeneng nata. Satunggaling dina Sang Raja Gajah Mada ngawontenaken perempatan agung ing pendhapa kraton. Wasipun perembakan Sang Raja madhep arsa lengser keprabon, saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur, awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap, rumaos dipun sepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesaktian. Wusananipun peperangan boten saged dinindani. Perangan kasebut wekasanipun dipunmenangaken dening Patih Gajah Mungkur. Sang Patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah ingkang kraton kasebut. Minangka paling ngiling-iling lelabatanipun Patih Gajah Mungkur, Raja Gajah Mada paring tetengger tumrap papan peperangan ingkang sampun gisinantaya menika. Sinebut Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumatosipun Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunlersani dening Gajah Mada. Kraton kasebut subur makmur. Gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, Sang Raja kepingin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega nggentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking Sang Raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun, Gajah Mega tansah pinurutan. Mboten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sewenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para punggawa praja
kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega nggentosi jumeneng nata. Satunggaling dina Sang Raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wasipun pirembagan Sang Raja Gajah Madep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut Punggawa Praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mirep bab menika lajeng muntap. Rumaos dipun sepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wusananipun paperangan boten saged den endani. Paperangan kasebut wekasanipun dipun menangaken dening Patih Gajah Mungkur. Sang Patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lelabetanipun Patih Gajah Mungkur, Sang Raja Gajah Madep paring tetenger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunpangarsani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sesampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, Sang Raja kepengin lengser keprabon saha nirsakaken Gajah Mega ngantosi jumeneng nata. Gajah Mega punika putra ponakan saking Sang Raja. Menapa ingkang dados panyuwunanipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokal menawi Gajah Mega lanjeng gumendhe, malah para sawenang-wenang dhateng sapepandhanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para penggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngantosi jumeneng nata. Satunggaling dina Sang Raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wasipun pirambangan. Sang Raja Gajah Madep arsa lengser keprabon. Gajah Mega ingkang kinarasakaken jumeneng nata. Nanging miturut penggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mirang sesama. Gajah Mega mireng bab punika lajeng muntap. Rumaos dipun sepelekake. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesakten. Wusananipun paperangan boten saged diendeni. Paperangan kasebut waksananipun dipunpangarsani déning Patih Gajah Mungkur. Sang Patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lelambetipun Patih Gajah Mungkur, Sang Raja Gajah Madep paring tetenger tamrep papan paperangan ingkang sampun kisen toya menika sinembut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri.